Entertainment. Badan selihat Cantika Pro HD Kunz Audio New OPL. Sun wis cukup nahan sabare wis pegel ae. Kita wong lanang dianggep kayak konon bagus pinter makanya dewek lama ning laki. Cantik Entertainment. Kita wong lanang dianggep apa ucapane gawe ngesek ning dada yang diomongi malah ngajak nukari. Sekian sirawani Cantika Entertainment New OPL Kunz Audio Cantika Pro HD.
Jaja sekeluarga, Bos Tebas juga, Bapak Satgas, serombongan para big bossnya Bang Ganjar, terima kasih. Sun wis cukup tahan sabare, wis pegel ae. Cantik Entertainment. Kita wong lanang dianggap Oke, terima kasih.